Dalam sayang. Lapo celak-celuk ae. Lemes aku yang. Lah, sampean apa? Sempat njaluk maneh. Astaga yang. Wis ping 6 lho, mosok njaluk maneh kan yo ping 7. Ora pegel ta emange. Aku mau padakno karo robot ngono. Lah yo ora padha to. Dengaran sayang, kok ngeragas tenan sih dino iki. Alah. Nyapo, ngombe jamu apa tibake? Ngombe jamu ping piro? Kok yo kuat tenan. Lah wong sampeyan nganten anyar ae mek kuat ping 3. Lah iki wis ping 6 lho dino iki. Lah sedina kate njaluk imbo maneh gak yo wis ping 7 to. Ora ngurusi dapuranmu, Mas. Kerilo kok ojo nyucuk tangane jerate lae. Oh njaluk kene nyok duwe esuk lho. Ya kurang kok mesak itik. Anjir dasarane sama sing gragas kok. Iya bukan ya aku ora gelem Mas. Ya engko sik ngono lho. Lagi alat pirang menit iku mau si anu njaluk maneh iku lho. Ya manuk isamen sing ra. Ya ora kopen. Kok ya opo sih? Lah sampean ki yo ngono kok. Sampean ki mang kena opo to sayang? Kena opo? Kok kena opo? Kok manja tenan ki mau? Aku lu lemes yang awakku yang bener aku lapo-lapo. Sampean sing main. Tapi yo aku yo pegel to, mukongkon ngono terus. Yo engko ngono lho. Ku bengi kan yo iso. Iki si awan wis ping 6. Lah ku bengi njaluk ping piro lho yang? Ping 12. Kaya tim bal-balan wae ping 12 wong 12. Pemaine 12. Lah karani legrek aku. Alasane pijat-pijet. Sing dipijeti apa? Apa nih? Yo. Pintu aku. Ini anak karepe. Yo wis nang ayo. Kuat tenan to? Yo wis. Yo wis nang ayo.